wargane lali. Oh, lali. Saya tak eleng-eleng. Eleng-eleng. Ya. Oh, saya tahu ini. Apa? Susu apa sebenarnya kuning? Susu sing warnane kuning. Oh, betul. Siput kok ya mudeng susu. Lah siput apa siput aja susu. Ketoro. Kowe mudeng susu kuning apa ora? Arjuna, Mbok menawi dipun campuri kunir menika. Pak, susu campur kunir. Ngoten. Lho apa? Lo dipetak sih, petak-petakan itu kudu dipetak. Lho, lah ya tak batangno susu kuning kuwi susu campuri kunir. Salah. Lah, Saya bener apa, Dok? susu hati saya mau warna kuning, mau warna pink. Susuku hati apa? Susuka hati. Hati saya. Oh, pinter. Prabu Baladewa, Apa? kowe ngerti sop? Sop? Ngerti? Sop apa sing paling disenengi cah cilik? Lho, sop apa kuwi ya? Keju. Anu apa? Apa? Sop apa sing ya sop pitik? Sop ayam matahari. Nek anak apa-apa ya sakarepku to jawab. Kata paido. Sop matahari. Ora. Lah apa? Sop sing disenengi cah cilik, sop yandu. Sop yandu. Susu apa sing atos? Susu atas ora enek. Ono Apa? Suzuki.